Wilujeng sonten patunggilan ingkang kinasih, swawi kita miwiti anggen kita mangun pangibadah brayat wonten ing wekdal samangke lan sumangga kita mirengaken timbalan pangibadah ingkang mekaten. Padha ngidungna Mazmur kageng Sang Yehuwah, he para wong kang dikasihi, sarta padha nyaosna pamuji syukur marang asmane kang suci. Swawi kita sambeti timbalan pangibadah ing wekdal punika, kita memuji lan ngluhuraken asmanipun Gusti mawi pratelanipun kidung pasamuan Kristen angka 26 padha ingkang sepisan kemawon. Sederek patunggilan ingkang dipun kasihi dening Gusti, ing wekdal samangke kita badhe sesarengan nyinau dawuh pangandikanipun Gusti. Waosan ing sonten menika kawula pendhetaken saking Rom bab 12, kita badhe waos ayat 1 ngantos 8. Ananging saderengipun kita sesarengan maos lan ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti, sumangga langkung rumiyin kita tumungkul ndedonga. Kebaing kabingan doalah kawula son marek wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken gunging panuwun Duh Rama, awit paduka tansah ngreksa lan ngrimati wonten ing pigesangan kawula sedaya. Kalangkung Gusti, kawula ngaturaken gunging panuwun, awit wekdal samangke paduka taksih ngeparengaken kawula sedaya kangge mangun pangibadah brayat wonten ing wekdal sonten punika. Duh Gusti, saderengipun kawula lumebet wonten ing pamaosan dawuh pangandika paduka. Kalangkung rumiyin Gusti, kepareng kawula ngakeni sedaya dosa lan kekirangan ingkang kawula sandang, ingkang kawula lampahi dinten muput. Duh Gusti, paduka paring pangapunten sedaya kekirangan lan kalepatan kawula. Lan ing wekdal samangke Duh Gusti, kawula badhe nyinau dawuh pangandika paduka. Monggo Gusti paduka rawuh wonten ing tengah-tengah kawula. Paring sabda pangandika dumateng kawula. Paring pangertosan dumateng kawula. Matemah Gusti, kawula sedaya saged mangertos menapa ingkang paduka kersakaken wonten ing pigesangan kawula saben dinten. Abdi paduka ing sawekdal samangke paduka utus ngelaraken sabda pangandika paduka. Monggo Gusti paduka paring pitulungan, paduka kuwaosi kanthi roh paduka ingkang suci. Matemah menapa ingkang kaudar mangke namung karsa paduka kemawon sampun ngantos ngega pikajengipun manungsa. Kuwaos pepeteng ingkang badhe ngrisak lan ganggu anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka. Paduka singkiraken tebih-tebih saking ing tengah-tengah kawula lan namung kuwaos paduka kemawon ingkang jumeneng wonten ing tengah-tengah kawula. Monggo Gusti paduka paring pangandika kawula sumadyo mirengaken. Amin. Waosan sonten menika kapendhet saking Rom bab 12, kita waos ayat 1 ngantos 8 ingkang mekaten. Kurban kang satuhu. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci. Sarta kang dadi keparenge Gusti Allah, ya iku pangibadahmu kang sejati. Lan kowe aja madha rupa kaya jagat iki, nanging padha salina
merga saka budimu kaanyarake. Satemah kowe bisa niteni apa kang dadi karsane Gusti Allah, apa kang becik, kang ndadekake keparenge Gusti Allah lan kang sampurna. Adhedhasar sih rahmat kang kaperengake marang aku pitutur marang saben wong ing antaramu. Kowe aja nganti mikir prakara-prakara kang luwi kang prayoga kok pikir. Nanging anggonmu mikir kudu kanthi duga prayoga. Satemah kowe padha bisa ngreh badanmu miturut ukuraning pracaya kang kaparingake dening Gusti Allah marang kowe dhewe-dhewe. Sebab padha kaya kita, badan siji nduweni gegelitan akeh, nanging gegelitan mau ayahane ora padha. Mangkono kita iki sanadyan akeh padha dadi badan siji ana ing Sang Kristus, ananging kita iki kang siji padha dene dadi gegelitane sijine. Iya mangkono iku dadi kita iki padha duwe ganjaran beda-beda miturut sih rahmat kang kaparingake marang kita. Menawa ganjaran mau kanggo medhar wangsit, prayoga anggon kita nindakake laras karo iman kita. Yen ganjaran mau kanggo leladi, iya padha leladiya. Menawa ganjaran memulang, iya padha memulanga. Yen ganjaran mau kanggo mituturi, iya padha mituturana. Sapa kang ngedum apa-apa, anggone nindakake akan tiya ati kang ikhlas. Sapa kang mimpin, iya kang kanthi tabri. Sing sapa olah kawelasan, iya nindakna kanthi bungah. Amin. Saderengipun kita ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti, sumangga kita ngluhuraken asmanipun Gusti malih mawi pratelanipun kidung pasaman Kristen angka 760 gangsal. Kita pujikaken padha setunggal lan kalih. Lamun kula angucapna pengkawasa ing dunya ingin sepi ing katresna lerku mulai
Wondene ingkang badhe kita gilut-gilut wonten ing wekdal samangke ayat ingkang angka sepisan ingkang mekaten. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci, sarta kang dadi keparenge Gusti Allah, ya iku pangibadahmu kang sejati. Patunggilan ingkang dipun kasih dening Gusti, wonten setunggal cariyos ingkang mekaten. Wonten ing salah setunggaling papan nalika wayah ketiga dawa. Dangu sanget mboten mandhap Jawa. Kathah wit-witan, sesuketan, taneman-taneman ingkang sami pejah. Wonten ing sacelake sumber taksih wonten setunggal wit apokat ingkang ugi sampun badhe pejah. Awit sumber menika sampun asat, godhong wonten ing wit apokat menika ugi kantun setunggal kalih. Lan wekdal menika wonten sak grombolan uler ingkang ngremet saking papan ingkang tebih nyelaki wit apokat menika kangge pados tetedhan. Dumugi wonten ing sak ngandhape wit apokat kala wau, uler kala wau tumulitaken dhumateng wit apokat. Wit apokat, aku luwe banget. Wis pirang-pirang dina aku urung mangan. Lilanono aku mangan godhongmu. Sak banjure wetengku wareg, aku nemplek neng uwitmu, ngenteni aku malih dadi entung, malih meneh dadi kupu-kupu. Wit apokat kala wau lajeng mikir, godhongku garek siji loro. Lek tak wenehne ning uler, tak oleh dipangan uler, njur aku mati. Terus piye? Menggalih dangu wit apokat kala wau lajeng gadahi pemanggih ingkang mekaten. Ya wis, gak popo, oleh godhongku dipangan uler. Saora-orane yen uler iki wareg dadi entung malih dadi kupu, isih ana panguripan sing iso dilakoni. Toh sedhela maneh aku ya mati. Amarga wis ora ana banyu kangge nguripi aku. Kacariyos apokat kala wau lajeng ngendikan dhumateng uler kala wau. Ya wis gak popo uler, panganen godhongku sak warekmu. Sak sampunipun mekaten, uler kala wau minggah wonten ing wit apokat kala wau tumuli nedha godhong-godhong ingkang wonten wit apokat kala wau. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti, cariyos ing wekdal samangke kita badhe sinau menapa ingkang saged kita pendhet saking cariyos antawisipun uler kalian wit apokat kala wau. Patunggilan kasihipun Gusti, ing wekdal samangke kita warganing pasamuan
Gereja Kristen Jawi Wetan kita lumebet wonten ing wulan kesaksian lan pelayanan. Lan ing waosan kita sonten menika Rasul Paulus ngemutaken dhateng kita kados pundi kita kedah gesang nglampahi timbalan peladosan kita. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, menawi kita rerembakan pelayanan utawi peladosan, inggih menika kita kedah sagah dados pelados, dados pelayan utawi dados abdi. Lah menika ateges kita ngginakaken gesang kita kangge ngladosi. Boten namung ngladosi Gusti Allah kemawon, nanging kita ugi kautus ngladosi sesamining gesang. Kathah tiyang pitados ingkang saged ngladosi, nanging dereng kersa lan ugi wonten ingkang boten kersa ngladosi. Pasamuan ingkang kinasih, kita ngladosi sesami, kita ngladosi Gusti menika boten kita kedah dados majelis pinituwa diaken utawi kedah kita dados pendeta, dados guru Injil, pamong KAR. Kita saged lelados wonten ing kathah babagan. Kados dene dawuh pangandikanipun Gusti ing sonten menika, bilih badan menika setunggal, peranganipun kathah. Kita ugi selaku kagunganipun Gusti, ugi dipun paringi ganjaran ingkang arupi-rupi, ingkang benten-benten. Lan kita kedah saged nglampahi tugas peladosan kita, ginakaken ganjaran ingkang sampun kita tampi saking Gusti Allah. Wonten ing babakan napa kita badhe lelados wonten ing sesami, lelados wonten ing Gusti menika boten penting. Ingkang paling wigati lan penting inggih menika kita langkung rumiyin nggadahi kesagahan, kesanggupan kangge kita ngladosi. Kados dene Nabi Yesaya ingkang tinimbalan dening Gusti kangge ngladosi Gusti. Sapa sing gelem sun timbali sun utus Nabi Yesaya lajeng matur, kawula sagah. Lan ing wekdal samangke monggo kula lan panjenengan ugi sagah nglampahi menapa ingkang dados timbalan wonten ing peladosan kita. Pasaman ingkang kinasih, kita kedah ngginakaken gesang kita, badan kita kangge risungsung ingkang gesang wonten ing ngarsanipun Gusti. Kita lelados wonten ing sesami gesang kita. Mbok bilih wonten ing tangga tepalih kita ingkang sakarepotan, kita paring pambiyantu menika ugi sampun kalebet wonten ing paladosan kita. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga wonten ing sonten menika kita sami prajanji wonten ngarsanipun Gusti. Kita badhe gesang kagem Gusti. Ngaturaken gesang kita minangka pisungsung kagem Gusti. Boten setengah-setengah. Nadyan to abot, boten gampil, kita badhe tansah setya wonten ing peladosan kita. Gusti berkahi.
Amin. Sumangga kita mendhet wekdal sidhem sawetawis. Sumangga kita ngluhuraken asmanipun Gusti mawi pratelanipun kidung pasaman Kristen angka 9 kita pujakaken padha ingkang sepisan kemawon. Jurite Gusti kang saya dinutan kesamring pundi-pundi nyebar kabar adya kaparing serahan keparing sing swarga kasinggung kengko umat kesami percaya ayo maju sekiris hatimu margo Gusti nganti sapurukmu ayo maju undang masanaya urip kang padang kesana warna Patunggilan ingkang kinasih, suawi kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Allah Rama kasuwargan, Allah ingkang kawula sembah lan kawula bekteni wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Kepareng kawula saen marek malih wonten ing ngarsa paduka doa Allah. Matur nuwun Gusti, paduka sampun paring pangandika dhumateng kawula sedaya. Lan paduka piyambak doalah ingkang paring kesagetan dhumateng kawula supados kawula saged nglampahi menapa ingkang dados timbalan pelatosan kawula. Duh Gusti, wonten wekdal ingkang endah menika kawula ndedonga kangge bangsa lan negari kawula Indonesia. Ingkang wekdal samangke wonten pandemi COVID-19. Duh Gusti, paduka mugi rawuh wonten ing tengah-tengah bangsa lan negari kawula. Paduka piyambak ingkang nyirnakaken virus corona menika saking ing tengah-tengah bangsa kawula. Lan ing wekdal samangke Gusti, kawula ndedonga kangge sederek-sederek kawula ing samangke ngayahi tugas lan kewajiban wonten ing penanggulangan COVID-19 menika. Duh Gusti, kangge tim medis, tenaga para medis ingkang samenika ngayahi tugas kangge mbiyantu sederek-sederek kawula ingkang sami nandhang sakit. Gusti, paduka paring kegiatan, paduka paring kesagetan dumateng sederek-sederek kawula menika. Matemah sederek-sederek kawula menika saged ngayahi tugas lan kewajibanipun kanthi sae. Ugi Gusti, kawula ndedonga lan masrahaken para pemimpin bangsa kawula, mulai saking Bapak Presiden dalah stafipun. Monggo Gusti paduka paring kawicaksanan, paduka tuntun wonten ing pigesanganipun. Matemah Gusti menapa ingkang katindakaken sedaya namung bangun turut ing karsa paduka. Duh Gusti, ing wekdal samangke kawula ugi ndedonga lan masrahaken para warganing pasamuan khususipun wonten ing pasamuan Sindurjo. Sae menika wonten ing induk, sae ugi wonten ing Pantan.
Monggo Gusti paduka tansah ngreksa lan ngrimati nyarengi wonten ing pigesangan kawula piyambak-piyambak. Nadyanto ing wekdal samangke kawula dereng saged sesarengan tetunggilan kalian sederek-sederek kawula mangun pangabekti ngluhuraken asma paduka. Anging Gusti paduka piyambak ingkang tansah jenengi wonten ing pigesangan kawula supados kawula saged tansah ngluhuraken asma paduka wonten ing brayat kawula piyambak-piyambak. Sedaya program-program ingkang sampun kasusun Gusti, monggo Gusti paduka paring berkah, paduka tansah jangkung matemah menapa ingkang sampun kawula susun menika, program ingkang sampun kawula susun menika saged kalampahan kanthi sae. Duh Gusti kawula ugi ndedonga lan masrahaken sederek-sederek kawula ing wekdal samangke sami nandhang sakit, sae menika wonten ing griya sakit utawi wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Monggo Gusti paduka rawuh, paduka paring kesarasan dumateng sederek-sederek kawula. Ing wekdal samangke Gusti kawula ugi ndedonga kangge anak-anak kawula ingkang taksih lenggah wonten ing bangku pasinaon ingkang wekdal samangke sami ngayahi ulangan. Monggo Gusti paduka tansah berkahi anak-anak kawula, ugi anak-anak kawula ingkang pados sekolah ingkang enggal paduka ugi tansah berkahi. Duh Gusti ing wekdal ingkang endah menika ugi kawula sampun ngempalaken pisungsung. Monggo Gusti pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken menika paduka kersa nampi, paduka sucikaken lan paduka berkahi matemah pisungsung menika saged karnan wonten ing ngarsa paduka. Duh Gusti sekedap malih kawula ugi badhe mungkasi anggen kawula mangun pangibadah brayat wekdal punika. Monggo Gusti sisaning gesang kawula pasrah sawetah wonten ing ngarsa paduka. Menapa ingkang kedadosan wonten ing pigesangan kawula piyambak-piyambak namung karsa paduka kemawon do Allah. Ing mangke dalu kawula ugi badhe ngaso tilem. Monggo Gusti paduka tansah ngreksa, paduka tansah berkahi anggen kawula ngaso tilem. Matemah kawula saged ngaso kanthi sae lan ing benjang enjing Gusti paduka ngeparengaken kawula sedaya tangi enjang kanthi badan ingkang sehat kebak ing kabingahan lan kawula saged nglampahi pigesangan kawula kanthi panuntun saking paduka. Mekaten doalah atur pandonga syafaat kawula aturaken kanthi pitados wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita badhe mungkasi anggen kita mangun pangibadah brayat ing wekdal sonten menika. Kita ngluhuraken asmanipun Gusti mawi pratelanipun Kidung Pasamuan Kristen angka 290 sekawan. Kita pujikaken padha sepisan kemawon. Tuhan suci rohing katresnan untuk namen kula stamina bapakan setresnaning Allah berjaga pendemah raharja dan yang sekarang jahat untuk menciptakan yang dosa mengerti sang siang sebaiknya berkusti untuk Sumangga kita sami nampeni berkah. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah Sang Rama, karahayon saking Gusti Yesus Sang Putra,
panuntun saking Sang Roh Suci tansah nyarengi lan nunggil wonten ing pigesangan kita wekdal menika ngantos ing selami-laminipun. Haleluya. Amin. Tentrem raharja.